hutan alas. Nyepelekake karo kaprawirane Dewa Sarani iki tak ajar tak pulasara parandene ora kok gawe rasa. Kowe ora gelem males. Cetha lamun to kuwi satriya sing jirih getih wedi mati mulur mungker kaya cacing Janaka. Sakarepmu anggenmu ngarani. Tumrape Arjuna luwih gampang ngalahke wong liya tinimbang ngalahke kelawan nepsune pribadi. Aja ngumyang kaya mengkono. Wahyu purbaningrat sing manunggal ana ing anggamu tak jaluk yen bisa maragake jupuken. Carane kowe kudu tak pateni. Pecahan sirahku yen pancen kanggo srana leganing rasamu setan. Kowe sing jenenge Samparangin. Ing atase kowe iki dudu sak baene jemparing diperintah kok mung manut wae. Ri palungguhan iki apa ndok kira Semar ra ngerti sapa to kowe iki? Ing atase panah pik duwe kaprawiran kaya ngono. Bathara Kala ora salin tak ingel-ingel dhewe. Oh. Kabeh pancen putrane Sinuwun Prabu Pandu ning Ndara Puntadewa, Ndara Werkudara Janaka ki putrane Dewi Kunti, kembar Nakula Sedewa ki putrane Dewi Madrim. Wis mboke wae beda. Mula jenenge dudu Pandhawa ning Pandhawa. Pandu kelawan Hawa. Hawa ki wong wadon. Wong wadon ya Dewi Kunti karo Madrim kuwi. Yen nekat kok pangan, aku sing bakal kiprah ning wadukmu. Ning aku wetengku luwe pirang-pirang sasi ora entuk pangan. Aja golek pangan nang kene. Kene iki nggene wong apik, kene nggone wong becik, wong rukun tur sregep nggene ibadah. Kejaba saka kuwi kala. Kowe golek marem kena, golek seneng kena, golek wareg kena. Ning aja nyiksa karo wong liya, minggat saka bungkal ora kowe. Nuwun sewu Adi Guru. Kalilan matur mbok bilih wonten lepate ngatur kula diagung pangaksama paduka. Mestinipun paduka sampun pirsa. Paduka sampun dungkap dumateng lumadining prahara menika. Nanging gandeng paduka andangu pramila nadyan klungsu-klungsu kula tak nderek udu panemu. Sampun marambah makaping-kaping kahyangan menika ketaman gara-gara lan sak sampunipun tinaliti kanthi permati kaetang ngantos jangkep timbulipun ruhara menika mujudaken pepenget saking Gusti ingkang nyipta jagat ngemutaken dumateng para dewa supados tetep ing dharma lan boten lirwa ing sesanggeman anggenipun paring pengayoman dumateng para kawula ing Marcapada. Kejawi saking menika Adi, dumados sing lelampahan tentrem utawi tintrim, bingah utawa susah, mulya lan rekasa padhang menapa dene panandhang menika anut kaliyan tingkah lakune dewa lan para menungsa. Menawi para makhluk tansah gegulang kautaman tartamtu ingkang kababar ugi kamulyan, dene menawi ingkang dipun tindakaken kanistan ingkang kababar inggih kacintrakan. Ingkang gunggung kumpulipun alam saisinipun menika namung anut lan mili kaliyan pakartinipun umat. Dumados ing banjir bandhang lindu prakempa lan bencana bumi yektosipun karana pokal gawene menungsa ingkang mburu nafsu tanpa rasa tresna tumrap lestantunipun alam saisinipun. Mongko alam saisinipun menika titipane anak putu ingkang adatipun nyekar bawanipun dalu menika ugi sampun sowan malih. Ngoten. Ngoten Adi Guru. Nuwun sewu. Dene gara-gara ingkang anempuh Suralaya menika ugi dipun sebabaken kaliyan Hawa nafsu kamurkan ingkang dipun tindakaken dening para dewa ingkang muruk makantar-kantar satemah weh prabawa panas sasat angobar kahiwangan Suralaya. Inggih Kakang Narada, lajeng supados prahara menika saged sirep menapa ingkang kedah dipun tindakaken? Nuwun sewu Adi, mboten kok nama kula menika mucal dumateng paduka menika babar pisan mboten, nanging atur kula menika namung pamrayogi mbok menawi dipun tampi. Ruhara menika saged sirna menawi para dewa sami kersa mawas diri lan ngewahi pakarti kanthi nyiram genining kamurkan mawi tirtaning kesabaran kawicaksanan sarta linambaran santosaning iman tumajuh pangideping cipta mring Hyang Nasa sinurung puji dikir kidung suci mantra rahayu sarta enget kaliyan darmane dewa ingkang kedah makarti kanthi tulusing ati weh kamulyan dumateng sagung para titah mrih yuwana jagat sawigung linambaran hambeg jujur tresna asih adhedhasar adil lan bebener. Nuwun sewu Adi, mboten namung kahyangan ingkang ketaman dahulu kalebet jagat raya samangke sasak ketaman bebendu karana menungsa sampun kencalan kiblat, sampun tetel kapitayanipun para kawula dumateng para dewa. Mila kangge ngawekani lelampahan menika para dewa kedah saged dados tepa tuladha ingkang utama supados para manungsa tetep ngajeni lan ngurmati dumateng pamarintanipun para Jawata. Kanthi mekaten pranataning agami lan aturan ingkang dipun putusaken dening para dewa ingkang lenggah wonten ing dampar kadewan tetep dipun gugu lan ditiru dados pakem kinarya paugeran anggenipun para kawula sami netepi darmaning gesang ingkang hanjog dumateng becik ing tumindak lan api ing kelakuan. Kakang Gunarsi Narada, punapi di semunipun pepeteng ingkang nglimputi menika mangke badhe enggal antuk pepadang karana mboten dangu malih Kakang, ulun badhe ngandhapaken nugroho wahyune pengarep utawi wahyune lelananging jagat ingkang nami Wahyu Purbaningrat. Wahyu Purbaningrat menika mangke badhe dipun tampi dening satriya ingkang pinter ngendhaleni jagat pribadi lan ugi pinter ngendhaleni sarta ngayomi dumateng jagat saisinipun Kakang. Naminipun Wahyu Purbaningrat. Dewa sukata marang kang soreng prang ngudani arum arum ngentanu ngawiya kong narada ngepalani narada ngepalani jawata sukamulat solaing wiraseksa. Salah. Nun sewu Adi Pramesti, menawi saking pamawas kula mboten wonten titah ingkang trep nampi nugroho kejawi satriya ingkang sampun ageng labuh labetipun wonten ing donya ngantos minggah teng kahyangan. Dasaripun kedah jatmika bagus lair nganti tekan batine. Kula kinten inggih namung satriya Madukara pun Arjuna ingkang trep nampa nugroho. Dasaripun dene samangke Janaka nembe tapa ngambang wonten ing sanginggiling samudra. Trep menawi lare menika nampi nurbuating Pangeran Adi. Wong lenging griya mangu mangu Manguntung tambuhan rimang lelena tanpa kanin yen tanpa luka mengko sang Hyang Utama. Ingkang puspita kasliring samiron ombre sekar kadung naskan danyo mawe raras renaning driya Oh. ilahi ngawik namastu namasidam ndak waspadake ingkang munggah ana ing bale Marcukunda manik kahiwangan Suralaya. Iki widodari panggodha pangrencana Bathari Durga ingkang sowan padha winantu Basuki anggenmu prapta permuni. Batobat bukulun awit saking berkah pangestu paduka sang ampuraning kamulyan lan kabagyan boten langkung sembah pangabekti kula konjo wonten sandhap pepadha paduka sang adi bukulun Bathara Guru. Iya iya Durga ndak tampa gawe bombong ing rasa ora liwat pangestu ulun wae tumrapa lawan jeneng kita. Kula tampi tangan kula kalih kinalungaken wonten ing jangga, kula dlesepaken wonten ing payudara. Satemamimbuana dumateng bawa leksana ngaturaken panuwun awit pangestu paduka sang adi pukulun sesembahan kula ing marcapada prapteng delahan pukulun. Kok katon sumengko jeneng kita ki mau saka ngendi? Nun inggih kula saking Dong Bantreng pukulun. Ah iki mbok-mbokane biyen ya iki wonge. Ing atase kaya mengkene kok parandene dadi widodari. Mula ya trep lamun dadi widodari panggodha pangrencana. Terus nyunjanani banget ing atase munggahna kahiwangan ngadhep ana ngarsane Sang Hyang Jagat Girinata le dandan dipolke kaya ngono. Ngangge klambi biru, slendange putih. Mongko wonge ireng bareng disawang kaya madu mangsa malah. Pukulun menapa wonten ingkang ngrasani kula? Ora ana kok Durga. Tujune kok kula rada budheg ngoten. Dados mboten ngerti sinten ingkang rembag kaliyan kula niku babar pisan kula mboten mangertos. Durga wonten dawuh. Sumengko pengawak bojro sigra kang mawa gita semuning gembol wigati. Mara gage matura ingkang kanthi prasaja permuni. Nun inggih pukulun yektosipun waleh-waleh menapa? Anggen kula tumantaka minggah wonten kahiwangan menika yektosipun namung badhe netepi tembung anak polah bapa kepradah. Kula dipun tangisi kaliyan ingkang putra Ratu Tunggul Malaya nenggih pun Dewasrani. Mongko sampun cetha pratela bilih Dewasrani menika putra paduka Sang Hyang Girinata ingkang ngukir dumateng jiwa raganipun Dewasrani. Kula ingkang ngembel dumateng Dewasrani, mbaba Dewasrani dangunipun sangang sasi sedasa hari. Ning mestinipun paduka lak kemutan. Wiwit Dewasrani menika lair jabang bayi abang, paduka babar pisan mboten nate niliki, mboten nate nglowentah, mboten nate gendhong, mboten nate gatekaken dumateng Dewasrani namung kula peni pribadi. Atase Dewasrani menika anak tetunggule para dewa parantene batu-batu nganti bingung anggen kula badhe ngrangkani ing atase bocah lanang ora gelem disapih nganti 5 taun. Mengko pamane anak ora gelem disapih nganti 5 taun memper, mergo ya bapake nganti tuwa ya ora gelem disapih. Nganti kula kaya rimaso nekat mawon lho. Wis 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 iki ana pasewakan. Oh injih injih ngapunten kesupen pukulun, kesupen pukulun. Batu batu niki lho nun sewu. Iki alis kula menika kula cap lho pukulun, kula cap. Yo yo aku wis ngerti. Lho niki lambe kula yo kula suntik. Kula tambahi plastik ember pukulun. Alah kaya eneng-eneng. Ing atase pasewakan sing semua kaya ngene wibawa kene bareng ketekan Durga dadine morak-marik kaya ngene. Adate yen tanpa Durga ki ketok winget wibawa kabeh lho. Akhire ana Durga rumasaku kaya ana sing beda ngono. Kula mesaken kaliyan Dewasrani ngatasé anake ratuning para dewa ing kahiwangan Suralaya parandene kok nggayuh menapa kemawon mesti lepat. Gadah panjangka menapa kemawon mendhi mboten kasembadan. Areng rabi dumateng Dresanala kalah kaliyan si Janaka, nggayuh wahyu wujudipun Toh Jali kalah kaliyan si Janaka. Bola bali dados klilip mboten wonten sane kejawi namung Janaka, mila sepisan ji menika. Kula suwun kanthi sanget Sang Hyang Girinata kepareng minangkani pamotanipun ingkang putra pun Dewasrani, kula mangertos bilih paduka badhe ngandhapaken kanugrahan wujudipun wahyu, wahyune lanange jagat lancuring madyapada nenggih wahyu purba sasangka. Kleru to, salah alamat iki. Purbaningrat. Oh nggih, Wahyu Purbaningrat. Purbaningrat. Purwasasaka menak MC menika. Ha iya ngerti gene kok ya. Nggih. Wahyu Purbaningrat lanang jagat. Sepisan ji menika kula welas dumateng ingkang putra pun anak kula Dewasrani, amargi Dewasrani sumpah sampun prasetya menawi taun menika mboten saged anggadhuh wahyu Purbaningrat badhe dipun entengaken lampus diri kendhat tali murta suda salira pejah pukulun Sakyat risang kapirang rinangkul kinempit-tempit dosang reknaning bawana ya si tukang walang abdi astungkara sidam sekaring bawana langgeng durga wonten dawuh ana tetembungan sak galak-galak ing sardula ora ana sing kalu gaglak karo gogore dhewe. Bedaya apa ulun gati tetungguling para Jawata Nyakrawati mbaut denda disembah wong sak jagat, nanging lamun ta putra ulun kapitunan mula bakale ulun pinangkani pamotahe Dewasrani tetepe Wahyu Purbaningrat bakal ulun paringake marang Ratu Tunggul Malaya anakmu Dewasrani. Matur nuwun. Nalika Durga kala wau dereng sowan pun rembakan kanthi sae, rembakan ingkang kanthi gumathok bilih kanugrahan Wahyu Purbaningrat menika badhe dipun paringaken dumateng panengah Pandhawa pun Janaka. Ning bareng Durga teka kok dadi menceng kados mekaten kados pundi menika? Nuwun sewu. Nadyata paduka menika panguwasa, ning panguwasane aja nganti kinarya gada, aja mung mikir lan mikolehake keluargane dhewe, aja mung golek-golekake karo putrane pribadi, ning kudu tumindak adil kanthi sak adil-adilipun. Mila mboten aneh, mboten mokal bilih jagat menika gonjang-ganjing merga adile para dewa sampun jomplang. Kula ngraosaken ing kahyangan menika adilipun hukumipun tanpa benten kalian hukum lading. Lading menika menawi munggah ketul yen mudhun niku landhep. Mula yen ana nugraha dudu kawula sing taberi tapa sing nampa, ning nadyanta ora nate prihatin kaya wujudipun Dewasrani, mesti bakal nampa nugraha merga cedhak utawa dadi putrane ratune para dewa. Ning kosok baline, lading menika menawi mandhap wujudipun landhep, tegese paukuman tumrape kahyangan mung nggih nyiksa, mung nggih mbeleh rasane wong cilik. Merga lading yen mudhun menika landhep. Wis wong cilik lingguhe dingklik dimari ublik, yen geger diculik dhisik digebuki nganti mendelik niku wong cilik. Mboten mesake kali wong cilik. Wong cilik saniki sami do guyang-guyu, guyang-guyu. Nadyanto nonton wayang mesam-mesem, ning nyatane mang sawang, cukurane kados ngoten niku. Sinten Doren? Lah niku. Niku korbane panguwasa Doren ngoten niku. Mung gawane dingkle sinden entuk 10.000 senenge mboten umum niku. Mila paduka kedah adil saadil-adilipun yen nganti doyong dumateng keluarga jagat bakal kiamat tadi. Kakang Narada punapi ingkang waosi wonten kahyangan menika sinten? Adi guru. Paduka dapuk dados menapa? Patih paduka utawi kami tuaning para dewa. Kula menika kami tuwa. Dados kami tuwa lak sampun kula mulyakaken. Mulya apa? Kami tuwa bengkoke teng padolan terus nek mulya pripun? Nuwun sewu. Kula kaliyan paduka menika ngibaratipun kreta jaran sak kusiripun. Leres. Kreta jarane kula kusiripun adi guru. Ninging menapa kok samangke wonten kreta jaran mboten manut kaliyan kusiripun. Merga karo kusire arep dicemplungne ning joglangan. Mila mboten saged, kula mboten purun nglampahi. Kakang Narada wonten dawuh. Kula kaliyan paduka menika ngibaratipun keris lan rangkanipun. Inggih leres. Paduka kerisipun kula rangkanipun kenging menapa wonten keris badhe mlebet teng rangka kok rangkanipun boten purun. Merga kerise bengkong. Keris yen bengkong dilebokke teng rangka ngrusake bekakas, sakit Yai, sakit sanget Yai. Aduh sakit Yai. Yen pancen paduka mboten kepareng ndahar atur ulun. Sinten kemawon ingkang boten condong lan rumajang kaliyan keputusaning Bathara Guru saged nilaraken kahilangan Suralaya. Lah iki sing tak anteni. Berkenjang, berkenjang, pak pak pong, pak pak pong warudaya. Untu entek jenenge ompong, rambut dawa jenenge gondrong, adah soto jenenge rombong, bojo moblong tinggal jagong, cingklak wong wae. Smareka den prayitna semuri weheka balik. Ya Semar. Ibarate wong gegawa ora saya enteng, parandene malah saya abot. Mongko wis cetha pratela lamun ta Ratu Ndorowati iki jare socaningrat oboring jagat titising dewa. Sing aku duwe tanggung jawab abot tumrape kamulyane wong sak donya. Ning kahanane ri palungguhan iki pek saya mbebayani. Ibarate ruwet ora saya udar ning malah saya ndundeg kaya mengkene. Tingkah laku polahe mungsa kaya gabah diinteri, kabeh mung mburu babagan kadonyan tanpa mikir besuke isih ana panguripan langgeng sak bubare iki. Ha inggih. Inggih sinuwun Ndorowati, mboten perlu dipun penggalih awrat. Sampeyan kalih kula niku wajibane padha. Sampeyan reksakaning jagat, kula talining jagat, wajibane mung telu. Siji ngandani, loro nyontoni, ingkang angka telu ndongani. Nyatanipun kula kalih sampeyan wis ngandani sing kanthi becik. Wis nyontoni kanthi sak apik-apike tumindak lan kelakuan. Lan kula kaliyan panjenengan ugi sampun taberi tapa brata nyuwun kaliyan Gusti supados jagat dipun paringi rahayu. Menawi tigang perkawis kala wau sampun kula panjenengan tindakaken, tegesipun kewajiban kula lan panjenengan sampun gugur. Niki mangke dadose pripun nang pasrahaken dumateng adiling kodrat kemawon sinuwun. Tatkala ngarepa Kresna kantulus nyakra ring Resiwara Jahnawi Suta kang munggah kali ing rata. Nuwun sewu menawi kula tingali menika momongan kula Raden Abimanyu ingkang rawuh kanthi kembeng-kembeng ingkang netra. Enten napa Gus Ndarangka Wijaya? Kyai Badranaya saha jengandika sesembahan kula Prabu Ndorowati ngaturaken kedrawasan saklebetipun kula rumeksa dumateng Kanjeng Rama anggenipun tapa ngambang wonten ing samudra mboten ngertos sangkan paraning bilahi. Kedadak Narendra Tunggul Malaya Prabu Dewasrani nglepasaken jemparing ingkang ngedap-ngedapi satemah andadosaken Kanjeng Rama kindang kapracundang kunta kaprapa mboten ngertos purukipun Kyai Semar lan Pandhawa. Niki mesti ana gandeng cenenge kalian badhe mandhapipun Nugroho Purbaningrat. Semune Bathara Guru bakal nglewar lan ngawur. Yen kula kalih panjenengan mboten gulung teng kayangan rusak niki tatanane. Samadangi jroning pasarean ngenani madana remu remu kalingan ngrangan sang dyah manah kung sumungkem uling. Durga kepiye kabul kausanane? Kawula inggih Sang Adipu kula kaliyan matur sisip nyuwun nggih samudra pangaksami. Klilip mungguing netra satru mungguing cangklakan samangke sampun kasembadan dipun singkiraken. Anggenipun Arjuna papa ngambang wonten sak tengahing samudra. Karana dayanipun jemparing sampar angin satemah kendang kapracundang. Tegesipun sakmangke sampun trep menawi ingkang putra pun Dewasrani ingkang nampi kanugrahan nurbuating Gusti nenggih wahyu purbaningrat. Dewasrani yen pancen kaya mengkono maju lungguhmu tampanana kanugrahan purbaningrat iki Dewasrani. Jagat pratingkah arsa maringaken kanugrahan wahyu purbaningrat dumateng kang putra pun Dewasrani kocap ora kaya ingkang andingkik saking sakjawining bali Marcukundha manik nata Ndorowati niyup saking gegana nyaut wujudipun wahyu purbaningrat geger kang samya lenggah. Laruta godha sang guru kula yen tanamutusa sang Sri Kakang Badranaya. Apa ku? Mara gage balekno wahyu purbaningrat marang panjenengan kuwi. Apa kaya ngono kuwi cak-cakane ratuning para dewa? Kowe arep ngejak rusak-rusakan apa piye? Mongko adat sing wis manut pranatan lan aturan, wong ki yen pengin mulya kudu wani rekasa. Dene titah sing trep nampa nugrahane pangeran kuwi lamun ta gelem tabri prihatin, gelem tapa, tegese uripe satata papa kaya wong sing ora duwe nyuda mangan lan ngombe tarak brata kaya momong aku Ndara Janaka ki trep nampa wahyu purbaningrat. Saiki mara gage pikiran Dewa Srani kae ratu apa? Ora nate prihatin, ora nate sesirih, ora tau ngurang-ngurangi adoh marang panembah, ora nate ngibadah. Yen wong ora nate ngibadah kaya Dewa Srani entuk wahyu, iki wong sak donya ora bakal ana sing gelem nyembah karo pangeran. Buktine Dewa Srani ki ora tau nindakake panembah entuk wahyu, gunane apa nyembah? Lah banjur wahyu kuwi bakal nduk gawa menyang endi? Sing milih kuwi dudu menungsane ning wahyune. Wahyu iki bakal tak buang kira-kira sing bejo Janaka apa Dewa Srani? Katut angin lesus ingkang kaya pinusus. Panenggih panengah Pandhawa Dian Harjuna dumawah wonten ing lengkeng Gunung Tengguru. Sanadyan ta katriwandan parandene malah saya banter pangestine marang Hyang Agung, saya tekun pangidepe, kenceng pangibadahe, yen nelongso dumateng gaipe Bathara. Kocap kacarita cahya ingkang lumayang candrane nganti kaya lintang alian nenggih wahyu purbaningrat kaya tumbu entuk tutup manunggal pring anggane panengah Pandhawa Dian Harjuna saya wimbuh ngengkreng gedhe pangaribawane. Wahyu Purbaningrat manunggal kawan anggane Arjuna. Yen wong iki ora tak pateni tangeh wahyune gelem metu. Mrapapak srukabranang ngeget waja mlintir kumbala. Setan awas nyepelekake karo kaprawirane Dewa Sarani iki tak ajar tak pulasara parandene ora kok gawe rasa. Kowe ora gelem males. Cetha lamun to kuwi satriya sing jirih getih wedi mati mulur mungker kaya cacing Janaka. Sakarepmu anggenmu ngarani tumrape Arjuna luwih gampang ngalahke wong liya tinimbang ngalahke kelawan nepsune pribadi. Aja ngumyang kaya mengkono. Wahyu Purbaningrat sing manunggal ana ing anggamu tak jaluk yen bisa maragake jupuken. Carane kowe kudu tak pateni. Pecahan sirahku yen pancen kanggo srana leganing rasamu setan. Lakon kendang pindho jemparing samparangin. Kowe sing jenenge Samparangin. Ing atase kowe iki dudu sak baene jemparing diperintah kok mung manut wae. Ri palungguhan iki apa ndok kira Semar ra ngerti sapa to kowe iki? Ing atase panah pik duwe kaprawiran kaya ngono. Bathara Kala ora salin tak ingel-ingel dhewe. Oh. Wah. Aku njaluk pangan bocah Sukerta. Sing ndok anggap Sukerta sapa? Janaka. Kok iso Sukerta? Kae perangane Pandhawa. Mongko anak 5 lanang kabeh kuwi bocah Sukerta. Sak ngertiku Pandhawa urung nate antuk pangruwatan. Anane Pandhawa kae ora entuk pangruwatan merga kae dudu bocah Sukerta. Yen Pandhawa ki anak 5 lanang kabeh tunggal bapa lan biyung. Yen iki momong aku beda. Kabeh pancen putrane Sinuwun Prabu Panduning, Ndara Puntadewa, Ndara Werkudara Janaka ki putrane Dewi Kunti, kembar Nakula Sedewa ki putrane Dewi Madrim. Wis mboke wae beda. Mula jenenge dudu Pandhawa ning Pandhawa. Pandu kelawan Hawa. Hawa ki wong wadon. Wong wadon ya Dewi Kunti karo Madrim kuwi. Yen nekat kok pangan, aku sing bakal kiprah ning wadukmu. Ning aku wetengku luwe pirang-pirang sasi ora entuk pangan. Aja golek pangan nang kene. Kene iki nggene wong apik, kene nggone wong becik, wong rukun tur sregep nggene ibadah. Kejaba saka kuwi kala. Kowe golek marem kena, golek seneng kena, golek wareg kena. Ning aja nyiksa karo wong liya, minggat saka bungkal ora kowe. Kakang Semar, anakku mung bakal entuk wahyu siji wae nek ora kelakon njur kepiye? Aku mung njaluk siji iki wae. Purbaningrat men digawa karo Dewasrani. Ora kaya ngono kuwi. Kon ngilo karo gitoke Dewasrani kuwi. Kapan kae manembah, kapan kae ngibadah? Ratu isane mung perintah kaya ngono kuwi. Kancane adus keringet. Malah iya. Kae kon dandani dhisik ngibarate wadah kon ngresiki wadahe dhisik, yen wadahe wis resik wahyune enggal teka. Nyai Arjuna Koko Pabundorowati kados pundi? Pun kakang nderek mangayu bagya. Dene wong Sutapa Siadi bisa nggadhuh kanugrahan wahyu lananging jagat kanggo pengayoman. Mula sinebut wahyu Purbaningrat sak bisa-bisa kowe ngendhaleni lan murba kelawan diri pribadi lan uga ngendhaleni jagat sak isine. Ngayomi para kawula kabeh ingkang sarwa kecingkrangan uripe merga kaprawasa dening kamurkan sarta keserakahan. Inggih ngaturaken panuwun. Wong golek wahyu niku gampang. Ning angel melih yen ngreksa wahyu men kerasan teng awak sampeyan, Den. Musuh aku ana kene. Inggih pangeran. Ngaturaken kedrawasan ingkang dumados wonten ing Madukara. Mboten ngertos sangkan paraning bilahi Kakang Mbok Sembadra dipun cidra dening Duratmaka. Mongko samubarang sampun kula tindakaken kangge nyingkiraken Duratmaka kala wau. Ning palandene kula mboten monggo kuliya. Wonten wewayangan raseksa ngagem makutha ingkang mondhong dumateng Kakang Mbok Bratajaya. Niku sukmane Dasamuka ngoyak karo Titis Widawati. Dudu karepe dhewe. Saloka kadi langit nambang pang pasulan upamane ko lintang toya kusumaya sumawur Wara Sembadra, aku nyolong karo kowe, kowe tak bradak saka Madukara merga kowe titising Widowati. Sing wiwit kuncung nganti gelung uripku, nganti tekan patiku tansah nlikung rasa satemah kesandung ing rasa wuyung sing gawe liwung lan linglunge Dasamuka. Yen kowe tau krungu kabar negaraku mbiyen remuk bubuk dadi rempon, keluarga Senopati prajurit ngalengka tumpes tapis tanpa sisa merga dadi korban suci ning katresnane Dasamuka. Prabu Dasamuka, yen saka pangrasaku lelakonmu dadi bubrah langkrah kaya mengkene merga gedhening katresnanmu ingkang wuta wuta karo kautaman lan uga wuta kelawan bebener. Aku iki wis winengku garwa yen patrapmu mbrung kaya mangkono tegese kowe ngrusak pagrayu bubrake wong omah-omah. Nanging sing jenenge rasa tresna kuwi kanugrahan saka Gusti sing aku kelawan kowe ora bisa nampik lan milih. Tak baleni meneh. Katresnan kuwi kanugrahan saka Gusti sing aku karo kowe ora bisa nampik lan milih. Mongko kanceping katresnanku mung marang kowe, Widowati. Nadyan katresnan kuwi nugroho saka Pangeran, nanging manungsa diparingi nalar genep budi pekerti men bisa milahake antarane kebecikan kelawan kanistan. Sembadra, katresnan sing tak gendhong ngalor ngidul nganti mati iki ora muluk-muluk. Kowe ora perlu dadi bojoku tak rabi selawase. Kowe ora kudu leladi karo aki nganti pirang-pirang taun, pirang-pirang sasi ora. Nanging ora ketang mung setetes, ora ketang mung setetes. Aku pengen ngokop banyuning katresnanmu wong ayu. Ritu mawur mangawur-awur rahan tengaraning sure. Ora ketang mung setetes, aku pengen ngokok banyuning katresnan. Ndak rewangi ngesot ngemis-ngemis karo kowe. Mosok ora ketang mung sak mareman kowe ora gelem leladi Dasamuka. Prabu Dasamuka, ngerti ya jiwamu dina iki lagi ditunggangi nepsumu. Kowe kandha yen mung njaluk setetes tetesing katresnan, nanging mengko yen tak turuti tenan kowe tak wenehi sak tetes mesti njaluk rong tetes. Kowe tak weni rong tetes njaluk telung tetes lan urung ngomong njaluk sak ambane blumbang. Mergo sing jenenge nafsu kuwi, sing jenenge nafsu kuwi yen diujo ora ana enteke. Mula gatekno omong aku, ora ari nalarmu. Wong kuwi yen uripe mung dadi gedibale nafsu, nganti kapan wae kuwi ora bakal tentrem. Mergo rasa ayem kuwi dumunung ana kekuwataning jiwa ingkang pinter meper marang bardane kanepson lan urip tansah sabar lan trima linambaran gedhe ning rasa syukur. Jajal rasakno, jajal rasakno kowe bakal ngrasakake nikmat mulya sing ning donya tanpa ana timbange dosa. Aku wis bisa nyawang sumunar cahyamu gedhe pangaribawamu, mesti wis antuk nugrahaning Hyang Widhi. Nugraha agung sing ndok tampa aja ndok regeti kanthi nafsumu sing kaya mengkono. Dasamuka marang tata nggunjak kawan sliramu, nanging aku ora nglanggati. Malah aku bisa ngelekake kelawan dheweke. Mula kang mangkono dadi satriya ki aja nggumunan, aja kagetan nyawang bleger kahanan sing sarwa wagingsir. Sawangen nganggo pramana sejati lan kowe aja duwe rasa serik karo sapa wae klebu wong angkara murka. Merga ning donya isine ya mung loro, suci lan nista, padhang peteng utama lan uga murka isine donya.